Men le omong kok salah-salah apa grogi karo aku Pak, kita. ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, Niki ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kuwangen lho, Pak, kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Tepuk tangan yang meriah untuk bintang kita Silvi Kumalasari, luar biasa. Lah niki nembe salaman. Salaman ngeten, Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku, Pak? Mang ngeten cobi. Ngeten. Ngeten. Pamriyen napa? Men niki ini akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun ngeten. Niki drijine lak 5. Ngeten. Jenengan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih salaman. Lah, lek salaman iki lak begar ngeten. Nuduhke iki keagungane Gusti, pamunta iki pisah-pisah-pisah ngono. Terus akhire iki dadi lan ngene. Ya, ayane Pak Dinisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan gebyar budaya Mataraman, leres. Leres, nggih. Terima kasih banyak buat tentunya apa ya, Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih toh. Nggih. Alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Nggih. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean le omong kok salah-salah apa grogi karo aku kita. Ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora apa-apa. Kepanggih malih kalih jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kuwangen lho, Pak, kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono. Kula niku nggih kangen kaliyan jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambal ban niku. Aku iki tukang tambal ban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenang to, Ayo ndi karo aku? Ayo kowe ngono. Ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tetep Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora, Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho, Dek. Pak Cahyo Kuntadi ku memang idolane iku sampean. Nggih. Dadi apik-apike wong wedok ya. Ya, apik-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahyo, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone kuwi ya merestui. Kuwi apik-apike wong wedok, Dik. Ora enek sing kaya Bu Kesi. Kaya ngono lho, Pak, luar biasa. Sik, kok tepuk tangan apa duane? Padha ndukung, mendukung kok. Iki mau Pak Cahyo karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Alah alah lek wis ngono sayang. Aku kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-ngendi diedani wong wedok. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabungan. Hah? Tapi namung guyon. Mau kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wis dan. Dek Silvi. Wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Etok. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat lek ndalang ben semangat. Iya. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih kudu dawa umure mergo liyane ra sing dawa ya. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kali Mbak Yatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto. Terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutup lho nggih, Pak, nggih. Pak, Bu, ki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos jos jos. Nggih. Wis, mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kewarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan, Pak, Bu, nggih. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tintingane, Mas Dar. Ayo. Pelok 6, pelok 6. Ayo, eh. Ya. Ayo, mumpung sing ngentir rung nguyuh. Ayo iki. Mbak Silvi, Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki wisan. Saestu niku. Kula sak jeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih, Pak, nggih. Alah, sami-sami. Sik to, ya Allah, ya Allah. Kok iso kok eneng ya wong lanang kaya ngono? Ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya iki kok eneng lho, kok tega, masyaallah. Biyen ketok apa saiki ketok apa bapakmu, ya Allah, delok anakmu sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah ka pondok saka ngabar Ponorogo, ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebasne, Mbak Silvi. Wau sore lek pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok mung delok to wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cethuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh, dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Sakniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten wis. Nggih. Tak ndang ngalih sik engko ben ndang. Kula ajeng minggah pripun wong tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon, Mbak Silvi, niki Bu Kesi pun kula jujer. Ten panggung niki mboten napa, Bu Kesi niki pun los pokoknya. Los nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Kalau di rumah kagungane Bu Kesi. Nggih. Los. Umpama jenengan iki badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyok los. Pun kula gujer niki Bu Niki Kesi. malah nek kompore ning kene to, Pak. Sik ning omongane Mbak Lucy ora penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Oh, gitu. nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi nembang napa? Nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, ya tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni, kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula nggih. Modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ha ya nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, nderek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih nderek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama. Neno neno mong sliramu kang dadi telenge ati. Suarane alus, piyayine ya cantik, lelewane pucuk rambut nganti jempol sikil ora enek gethek cirine babar. Kok swantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mik kula ta niku? Duka? Oh, nggih mik kula, lek mriki berarti mik kula. Pripun? Mik kula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak, alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slentiki Ibu Kesi ya. Senengane nakal, randhe kuping dislentik. Lah iya nggih. Nah. Ngeling ngono nalika dina kepungkur. Waduh. Wah, cengkoke mirip sinden Tutik. Ah, nggih. Sliramu, sliramu natengan dika bareng Mbak. Tresno lahir trusing batin. Ah, jan elok tenan. Biasane aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nang Ayo Mas Nova, angkat nih Mas. Ayo Mbak Silvi Kumalasari, daplang kayu. Openono panggunge wong ayu. Ronggo Sapitri Putra. Alah bos iso-isone. Sak polah-polahe sak obah-obahe genape. Jarane ngene iki. Nah, ya. Ayo. Os. Tulungagung. Ayo. Laku, Pak. Hey! Saiki tak jak jagongan dulu eh. Nggih, ngaso mik, ngaso mik. Ayo nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Carane dereng apal to? Nggih. Lah carane men apal Pripun? Sing rodok kerep melu aku ya. Niku carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas Bu Kesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-nane kalih Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to? Napa mung ngarep tok ngeten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagu ngkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Bapak. Nggih, siap. Niku Brahma Kesawa niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat bapaknya dalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Lho, rek apik to, Mbak? Apik to dong aku. Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas panggah niku berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten, nggih ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal malih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih, nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saged nderek jenengan bangga kula. Wah nggih, nggih, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, biasa nggih. Luar biasa Madangkara. Padahal mboten enten elektone lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso jane mbiyen enek ning Klodol ngoten. Ngoten niku jenengan, Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan niku nggih. Iki kalih nggih mbuktekke nadyan temung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi. Dalem Bu. Nyuwun sewu Pak Yoyo. Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medhun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo eling ra aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahyo kalih Silvi mesti jos geger gember. Ah iya nggih. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng, ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho, Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dik Silvi saiki arep medhun, awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto, yo. Ayo. Saestu niki, Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem nggo kenang-kenangan. Ayo ayo dipoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cok. Diiringi. Iringane apa iki iringane apike? Kok malah tepuk sakinah pripun to, Pak? Seiringane sing cocok apa iki? Kedok ngorek yo. Kedok ngorek siap? Yo. Foto deh. Nyun sewu lho. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padatipun Pak Yoyo hadap sini dong. Mbah, aku jane ora tau lho madhep penonton. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk, duduk, duduk. Lenggah mawon, Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura, nggih, pun. Iki permintaanku ya, Pak. Iki ora permintaane Dik Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean, Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keronto-ronto. Pak kok kapelan ya, Pak ya baju? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku aja dijarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyok bojone loro sumpah. Mboten-mboten, ampun. Piye-piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Ya dirangkul to. Kekalie dirangkul to. Amit nggih. Ra apa lah. Piye Pak Yoyok iki tamu. Anake piyambak mawon. Ya pun. Pun nggih matur nuwun nggih. Niki namung paseduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung paseduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, sembah nuwun nggih Pak. Kaya dilukman lah wis. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng sampai maut memisahkan. Amin. Ning mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Tekan maut barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai sok. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih, nderekaken. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seiring doa penuh cinta dan kasih kepadamu, mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun. Sekedhap.